Mosok sing kedua ae. Iya. Kan kudu kangelan kowe njupuk pacek kangelan. Sing anak kedua sasok ae. Sing iki lah. Ngandung kene ngono maksude ngono sing pertama sing kedua kan kasih. Ini nek anu dogon TikTok so ono video pitik sampai lancur rukun-rukun pirang-pirang ya Lah kan. iya, tangate nggone jembar ngono kok e. Wah, mbok koyo nggon rumah niku lho. Jembar adine dhewe adine asale kan mlayu ngono ku sih. Ah, nggone colok kabeh ngono. Kaya do iso main duwe terus nyepet-nyepet kok boleh. kaya do rukun li muangan bareng-bareng ngono ya. Aku seneng karo lancar-lancar kaya karo kok. Ana 7 8 wis do kumpul ya apik. Nganu Kang, sesuk di nganu wae di. Sesuk di apa jine? Ning ngobati langsung papat, si papat ora? Langsung papat ae. Ora Dari loro nang di sini pira? 6. isine Di sini pira? 6. Ya berarti sih loro. Tengah kita buah wis ki wate duit tanya kok. Ndek lapa-lapa. Ndek lapa-lapa. Heeh, buah ki ana ditarungno waki ah. Aku lho bingung pas di ratan apane sepi sih. 200 ana Ayen kayak pamane nduk ratan pamane kan anjen hiburane anjen. Delok perak Kang. Orang iku ya malah mumet ra. Iya. Berarti yang ngekel aku ngekel teh. Wah, ketok waki. Sing iki lho mari kebun agang mari saiki. Iku kok gelem ngawin niku ra Kang? Kok gelem ngawin niku makno apik Kang. Menan makno ngetokno gene iku Tek. Ngetokno gen iku Tek pacekir Tek. Wah niku putune sih. Paceke dodokan lho iso. Paceke dodokan iso sih. Jane. Kamane bendin terus kerep ngono lho. Iki dodokno moh ya ra? Nek dodokno ya iso.